rada nyedhek karo digrayai buru-buru. Kalau dirangkul itu. Kanjit, sing dilulus rambut ngesar kon dhuwur. Lah ya Sing penake rambut putih masih iki lho Mas. Iya sing sing ngesar. putih ndi? Iku. Oh, loro-lorone putih. Bacot ke mana? Alas paraden kumite minangka sesile Sing kari dhewe mbok sampe. Jenengan mawon kula tak joget wis kowe nang. Sing eneng alase. Jenengan monggo. Walah nggih. Alas paraden kumite minangka seksine lakonku kowe.
Aku nek. Nggih. Jan. Belalak-belalak mripate jan iki lek teko omah lho lawang dikunci jibek iki. Turun jaba. Kepomo tenan nang cerita Ayo iki, Pak. jan. Tak rewat